Alhamdulillah yo nduk Limbo. Awake dhewe sak kanca cakrane ngrat mijil saka kutha Rembang Jawa Tengah. Alhamdulillah kasembadan sowan silaturahmi ana ngarsane para warga ageng ing Desa Nampan Kecamatan Sukorejo Kabupaten Ponorogo Jawa Timur. Iya mak melu mongkok melu bombong ing atase dhewe iki sak kanca mung saka pinggir segara saka Pantura kono iso sowan rene. Iki ujub kabule apa kok mboyong gamelan wayang tekan kene. Tak gawake gamelan wayang sound system sak jensete saka Rembang. No iki mergo ujub kabule mahargya nggone warga ageng Desa Nampan kene ngadani tasyakuran. Ya kuwi bersih desa utawa sedekah bumi utawa sedekah bumi ana sing arani merti desa. Oh ngono. Iki agenda rutin pendak taun. Minangka pralambang warga Nampan ngunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Murbeng Jagat. Wong syukur ki carane maneka warna, ana sing ngucapke hamdalah, ana sing nemplekke bathuke nyang lemah. Yen syukur secara bersama-sama kuwi ya kuwi mbah-mbah biyen paring event paring acara karo anak putu ngadani tasyakuran sedekah bumi. Wo ngono. Mbah-mbah biyen ki anggere bar panen raya ngono kae. Terus masak bareng, mangan bareng, dar bareng, didongani sik. Ya Allah matur nuwun lantaran bumi Nampan kula sak keluarga saged gesang nggih kula ngidak bumi Nampan menika mugi berkah. Oh ngono. Mula ana sak perangan daerah Bojonegoro ngono sing arani nek sedekah bumi iki manganan. Mergo jare mbiyen iki bancaan mangan bareng. Oh ngono ya mak. Iki warisane para leluhur biyen dadi adat istiadat budayane wong Jawa. Bener, Nduk. Sedekah bumi iki adat istiadat budayane wong Jawa. Reh ning kowe karo aku iki dadi wong Jawa, urip ning tanah Jawa, mula hukume wajib nguri-uri budaya Jawa, adat istiadat Jawa. Mula sedekah bumi iki ning Malaysia, Itali, Arab, Saudi ora ana. Mergo dudu budaya Arab, dudu budaya Itali lan dudu budaya Malaysia. Iya mak. Nilai-nilai yang terkandung dalam sedekah bumi utawa bersih desa kejaba syukur ana ngarsane Gusti Kang Murbeng Jagat ngraketake rasa persatuan lan kesatuaning kabeh para warga ageng ing Nampan kene. Sing biasane sibuk dengan acara pribadi masing-masing, bareng ana sedekah bumi merti desa, bersih desa, kabeh padha guyub rukun nglumpuk dadi siji, sing kakung do kerja bakti resik-resik nggon bareng-bareng, ibuke do masak bareng-bareng. Ayo, nilai-nilai kegotong royongan, nilai-nilai persatuan dan kesatuan. Sembah nuwun dhumateng Pak Kades. Sapa, Mak? Panjenenganipun Pak Teguh Prayitno. Oh iya. Ora lali matur nuwun dhateng ketua panitia panjenenganipun Bapak Karjianto. Oh ngono. Matur nuwun dhateng sedaya para undangan ingkang sampun kepareng rawuh. Njenengan Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Haji Sugiri Sancoko, sarjana ekonomi. Ngono. Matur nuwun Muspika Kecamatan Sukorejo, sembah nuwun Ketua DPRD Ponorogo. Panjenenganipun Bapak Sunarto SPD rawuh matur nuwun Pak Isnani, Pak Mujiatin. Ayo anggota Dewan padha rawuh nggih. Ibu Mujiatin rawuh. Iya. Malah kepara wis diparingi rokok sak slop karo Bu Mujiatin kok. Iya. Mbah nuwun sembah nuwun. Ngaturke gunging manuwun dhateng sedaya kepala desa sekecamatan Sukorejo. Sedaya sekretaris desa sekecamatan Sukorejo padha rawuh kabeh. Gawake gamelan wayang saka ngomah. Lakone pesenan panitia. Iya. Sindene pira? Jruk 4 6 8 9 10 kawimbuh Mbak Niken. Wow. Bintang tamune ana Niken Salindri eneng. Oh. Ana sing lanang ki sapa? Iki ya Mas Julang ya tak jak timbang ning Rembang ora duwe kegiatan to no. Iya. Tak kabari. Iya. Nek ngono bengi iki ra bintang tamu rak dekne iki bayarane sak yoga. Ayo. Ora apa-apa ya ngraketke kekadangan, ngraketke
Wong ya bendo pirsa piyayi Ponorogo. Ya diaturi munggah. Heeh. Sapa? Mas Jolang bareng karo Mbak Niken. Weh, iya. Ditembangke. Tembangke. Aja ninggal aku trimo bonceng. Budal janjine bareng-bareng, bareng-bareng lambe abang kakiwan. Laliane, aja ngece, aja ngece, lamun ngece, kalek tembe burine. Laliane, aja ngece, aja ngece, lamun ngece, kalek tembe burine. Selamat malam, Jol. Malam Mbak Limo Mbak Cange. Malam, Nduk Niken. Sugeng dalu selamat malam Om Mikir. Wah, sajake ora tau leren nganti Niken nganti kerokan, Jol. Wah niki nganu kok napa jenenge alhamdulillah ya lagi tenar niki to. Biasa bertato kita. Weh, masuk angin. Iku jenenge tato geretan. Ora iki jenenge tato sepuh yo ngene iki. Oh, kembar bunyi. Ngene, majulang Nduk Niken. Nggih, Malam hari ini pripun? warga besar desa Nampan ngadani tasakuran bersih desa utawa merti desa utawa sedekah bumi utawa sedekah bumi. Jol, Nggih. ndongake apa karo warga kene, Jol? Mugi tansah winantu suka ing basuki gemah ripah loh jinawi Kartota Raharjo. Amin, amin. Nduk Niken ndongake napa, Nduk? Pripun Om? Doa. Nggih, no. Kagem warga pundi niki? Nampan. Nampan-nampan. Nampan. Oke, mugi-mugi sedaya ingkang sami lenggah teng mriki warga yang ada di sini khususnya semoga panjang umur, Amin. sehat selamat wilujeng, Amin. rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sedaya lancar dipun paringi rezekine lancar, muga-muga iso nanggap wayang dhewe-dhewe. Amin. Bintang tamune kula mboten usah ndamel dagelan mboten napa-napa. Piye, Jol? Menurutmu piye? Nek menurutku ya beda kasih. Lagi Kenapa? sing ndongakno sing linggih tok lah sing ngadeg ya ora mbok dongake. Hah? Mau kan sing Sing sami pinara. lenggah. Lah ya sing sami Ya, lenggah. ya Berarti maksudnya sing sing- ngadeg ya ora mbok dongake. Sing sami rawuh Oh, ngono sami kabeh, rawuh. sami rawuh meskipun jin dan jin Desa. semua Dagelane mau didoakan. jane loro nok sing lanang. Hah? Sing siji wegah salin. Kok iso megah salin? Kok megah salin? Dorit mau salin. Duren. Oh iya. Jane Pasanganmu duren. Masalah. lah iya iki piyayi bebas iki no. Gon Kok ngarep bebas? gon ngarep gon guri gelem. Apa nih? Yo lenggahe delak lho, awar serati gelem, awar son gelem. Iya. Apa-apa gelem. Kekinian banget tok potongane kan ning kene kabeh. Ya iku terae sing liyane di anu ndok digerok ben ora tukul. Masya Allah, itu kesayangan Tuhan. Piye kabare? Alhamdulillah saya pripun Om Jolang. Saya suwi kok saya ganteng jenengan. Wah, mripate lara cah iki. Ora Ki piye. kaya ngene kok ganteng nek terus kaya Durin kae kepiye we? Tapi sampean karo kuwi ganteng kuwi lho. Masa? Lubuk hatiku yang paling dalam. Pomo aku cinta kuwi. Lah nek kowe awakmu milih kuwi aku ya ndek pilihan. Sopo? Hmm. Tuwek ya karo tuwek. Ora apa-apa tuweke dimbarke sor genuk tukul Mas. Ki aja disirami lah. Padake tanduran e. Ayo iso malahan ragate ra akeh kok. Oh, Ket dijarne ka ora bakal ning ndi ngendi. lah iki ya ragate ra akeh. Apa Tapi modalnya? yang kering dompete ana lenga putih wis glegeken terus. Nek yo wong ki beda penemu boleh sepenting kasih sayang untuk semuanya tanpa beda kasih. Amin. Injih. Kaya awakmu saya gede saya ayu. Alhamdulillah. Kelas pinten, Duk? Kula saniki sampun kelas 3 SMP. SMP. Jadi aku anggere bintang tamu ini bingung aku nek arep omongan piye. Omongan- Arep omongan kaya cak SMP, aku ra iso ngikuti cak SMP. Bebas, Tak bebas. omongan wong kaya Niki- wong gerang kok aku piye aku ngono. Loh, niki niku ambak aku lo SMP. disebut SMP ning pikirane niku sampun meletik
Wah, jauh gitu loh. wis kena dinggo iki. Dinggo apa? Dingge guyon to jenenge Ya bintang dinggo tamu. guyon, ya bener neng. Sapa ngerti iso tenanan. Nggih Pak Ikin niki ngapunten sanget. Ji. Amargi niki swantene nggih telas resik-resik pomo baterai HP iki garek 5% garek Perlu ces to. Aku perlu siap. dices. Kowe iki Hah? larisen kurang istirahat, kula Kok nganti aku loro siap barang. ya toh? Lah jare kurang ces kan aku siap. Loh, Siap ngeces. Ngeces. ngeces ki bahasane ning nggonanku ki ngiler lho. Lah ya tak iler alah piye cah iki. Lek Lah aku Bu mau Yuyun- iler yoga wong aku iso ngiler dhewe kok. Wah iya. Anek Bu Yuyun mesti paham nek dirimu ki ora paham e. Bu Maksud ngeces ki pripun Bu maksudnya Bu? ora mudeng. Ora mudeng kok. HP digawa terus dicupke kae ku jenenge ngecas. Lah masa aku kate dicupke ki apaan nih sing dicupke? Alah iki cah pripun mak e. Niku lak dereng mudeng nek nyolokke iku piye urung mudeng Oh, isih cilik. lah nek kali make pripun? Oh, make malah Wis lali lali. aku. Mak niku cop-copane pun londot. Tambah dicopke mboten iso metu setrume. HP-ne gur cilik ki make. Ya Nembang nduk niki nembang. Jen, niki, nembang. Sing nganggo bawa manut ki menika dalu menika dipun siaraken live streaming Sige Channel. Nggih. Kejaba Sige Channel uga ana Mahending Media, lisaning Ayu TV, syuting panggung New AGS Digital Production lan para vlogger-vlogger Ponorogo dan sekitarnya nglumpuk kabeh niki Mbak Niken. Jin. Niki tembangnya dipun paringi sing alus. Ayo halus. Damel bawa. Iya, pelak pas Slendro do. Slendro mawon. Slendro songo. Nah, iku gono pamundutan podang kuning barang. Lho iya. Oke, nggih ngono layang. Sugeng dalu Mbak Cange, selamat dan sukses acara Bersih Desa Nampan. Amin. Semoga dengan bersih desa masyarakat desa Nampan ayem tentrem makmur sehat lahiran batin. Amin. Nggih. Nyun lagon demikian dari saya Ibu Mujiatin anggota DPRD Ponorogo fraksi PKB. Oh nggih, mboten kesupen. Nyun tambahi donga pangestu 2024 wo maju meneh. Nggih Bu. Nggih. Mugi-mugi kasembatan sedianipun. Amin. Amin. Ben tambah berseri mriki Pak. Matur nuwun rokokipun Bu. Nggih. Nembang apa nduk niken? Bebas nduk niken. Podang kuning mawon. Oh podang kuning cocok karo jumbuh karo pamundutan sing lumintu. Iya. Nadyan. Niki mengke lek radi wonten gloroke napa mboten teko ampun ngono. Ora lho. masalah. Apa-apa. Mboten masalah Ora nggih. apa-apa wong ayu iki masih ora teko glorok-glorok tetep ayu wis to. Tetep jos. Wong ayu ki ape ngopo-ngopo pantes. Masa aku ayu. Ayu. Umikit di antara sinden yang 10 ini sing paling cantik siapa? Pasti Berusaha aku. pasti kamu Pasti niken aku. Salibri. Iya ta. Mesti aku ta. GR ini menurut Pak Igit menurut aku beda. Lah sapa? Tetep Bu Yuyun. Ya tuwa karo tuwa nom karo nom. Lah nggih Mas. Anu lho garai anu matane cadok ora Anu rondok keras titik ngene lho. Hah? Matane PCX ngene. PCX ki motor lho. Lah iya kena Tapi lek digonceki. diwaca picek nyapa kok. Nyapa kok ora diwaca pisan kok PCX bareng. Ora wong ki singkatan kok cah gedhe kok. Oh, ngono to. Alon-alon no. Nadyan. Nadyan wujud temong peksi Cita-citamu apa, Nduk? Niken. kula dokter Pak. Oh, kisah cek dokter mbiyen. Nggih. Cilikane ya tak vlog iso pengen dadi dokter. Nggih. Biyen niken ala melu aku isih cilik. Biyen semene, Jo. Sak menten ta? Oh. Bareng saiki kok wis semene. Letela gak bahaya ta? Lah. Samene lho, samene lho Gelungane, Gelungane, gelungan. Ora kan dhisik yo samene gelungane. Aku pasti tahu kok pemikirannya jenengan, aku tahu kok. Oh, cah gedhe Aku kok. tahu kok. Iki cah Pasti- gedhe lho. Pasti itu kan. Iya. Ora. Cah gedhe Pasti. kok. Tenan Itu Nduk. kan Paling iku lho Nduk iku. di dalam kemben itu kan. Wes Iya. kleru neh. Bar Angel saiki. tenanan. Bar Angger tutu. dagel karo cah cilik iki bingung Tutu. kabeh, Jo. Pak Sigit iki senengane iki andum tumpenge ora nganggo entong. Aduh. Ndasku kudu tak walik ae. Pik tenan kok ya nggih. Alon-alon no, alon-alon sabar nggih. Pokoke dalam hati mawon nggih.
Lah, Dalam hati tidak boleh. Zaman sekarang itu kalau ada unek-unek itu harus diomongkan. Soalnya sekarang itu usumnya yang itu loh berita di jembatan Suhat itu Iya, sembarang-barang kan dipendem dhewe ki ora apik gara bunuh diri. Oh. Ngono. Ki Iki lagi iki wong tuwek dituturi cak SMP ya kuwi. Lah wong tua, orang tua itu tidak bisa mendewasakan usia itu tidak bisa mendewasakan pikiran. Nah, kadang lah itu. iya, Kadang aku setuju. wong tua iki iso goblok ki ya iso, contoh ya wis enek lah. Aku kok setuju pendapatmu iki, tenan. Sombe nek wis dadi dokter nek kelakon ngotopsi yoga-yoga ya. Kok iso? Kayak kesehatane didelok. Diotopsi, otopsi. Jenengan kula otopsi napa Eh, pripun? ngawur. Kowe ngerti artine otopsi apa ora? Diotopsi lek di nganu to, diblekreki ngono kae to, dibukai Ya to. pokoke kene-kene dibukai kabeh kena apa ngono kene iki. Ya julang sing kepala. Ya yogone lek nom-nom no mening lah tuwek-tuwek keriput-keriput to. Rapopo kayak tuwek genah malah kayak gonjangan asem-asem. Nah, bune remason to. Biar ya. Aduh. Wes aja neh-neh pokok iki. Sampeyan bisa nyanyi ra? Alah apike suarane. Rong. Iya ndang. Aku bengi iki merasa buwejo banget lho. Bar ngeroki niken wah. Aja diomongke ngono kae. Sampeyan lek ngeroki rada nrunyam nang gladik kok iso. Klejingan kok niki Om, ya Allah. Lah awakmu jare kurang ngisor kok. Tekon ndi mau? Agawe talining bronto. Manise ya ampun. Aku bak bojo Ah, hah? Di bawah umur aja. ora apa-apa Mas wong wis. Seneni Kak Seto lho. Awakmu jek umur pira to? Aku umur 15. Wis engko tak enteni 5 tahun kas. Sedeng mati no sampean. Ya carane no supaya ora mati ya dices no. Mati tenagane maksud. Ora apa-apa dices nek mati. Dicas. Wah, diombeni Kadang lah. mek HP-ne nganu, HP-ne pecah. Lah iki Sing dicas apane? ya wis ora usah dices nek mati ya lah ora ya lah seperti cita-cita ngono wae ya. Ayo budgetke. Wis ngerti. Padake sinden nganu yer. Ajaran apa piye? Lha ya, Ambuh. tekan ndi? Alah. Jare ngerti. Aja tak rasana kaya terkutuk iki. Halus manis nang Jaranane ya luar, awan jaranan bengi wayang. Wah iya. Awan jaranan bengi campur sari. Lah niki saged dadi jaran to Pak Igit? Kula kadang satu hari niku saged 5. 5 gon. Lokasi nggih. Pagi campur sari, radi siang campur sari malih, mengke sonten jaranan. Terus sing Bengi. jam 8 niku campur sari bablas teng wayang. Iki mau ping piro nduk iki? Niki mau alhamdulillah kalih. Oh iya. Dijogo kesehatane nduk. Sesuk ping 6 ya nak ya. Ping 6. Tingkatkan prestasimu ping 6. Niken dijogo kesehatane, Julang dijogo kesetane. Kula niki ya tetep stamina to Pak Igit. Setane. Niku mboten kesetanan kok niku pun Apa setan anjen. Apa kaya aku sing penting anggere cedak buyune sehat aku. Terus deh. Wes suwe nggon kula lono. Apik rupa kaya garangan iso nyuwara sih. Ora apa-apa Pak, rupa kaya diesel wong nasibe rada apik. Wong pula pira-pira wong dagelan Sherlock wae. Gur tak Sherlock rene. Yo ben aja ning Rembang terus Mas Julang. Nggih. Sekali-kali Serawung ning Ponorogo. Jin, Oh, jin. kerti Sherlock tok rawuh, tapi kan Pak Igit kan ora njaluk tulung sampeyan dikindagel to. Ora. Berarti kingko lek ndek enek ora enek bayarane ya ora usah ngresula. Oh nek jelas iku aku tetep orang gremeng kok nek orang gremeng ya ming tangisan ngono wae lho.
Lah kan salah dhewe nggih tau Lah, tak mikir. Sherlock kok teko. Ngomong di Sherlock tok teko. Itu namanya berlebihan yang apa Yang terlalu tidak berlebihan. terduga ngono ta. Ketoke roh aku warep kok atimu lara lho. Yo seneng lho yo. Ayo Nduk niken. Goleki si podang jenar Nduk iki bareng ning alun-alun Rembang iki Nduk niken Nduk. Nggih. Nggih leres. Tangga-tanggaku do budal. Pas iki mboten nonton niken. Ora aku turu aku. Ngantuk kon ning alun-alun. Turu aku. Acara Pewanas. olahraga Pak iki, acara olahraga. Ibu bunga ing atiku Nanonaning nyanding bisa dadi tombo. iki ya fans-fane Mbak Niken jo Oke. nulis layang. Mas Dalang kula Mas Tri fans saking Purwodadi nyuwun mangke nyuwun foto kali Mbak Niken Salindri jauh-jauh dari Purwodadi sekedar minta foto. Oh nggih Mas Tri. Alhamdulillah. Nek aku nggih. foto karo Niken kok ora sir jo. Lah kok ngoten? Lah. Aku malah sir foto karo mboke. Kok sayange niku nganu, ibu niku sakniki lek mboten ngetutne terus. Oh ngono. Mbak kon ngetutke terus. Heeh. Aja nduk Nek buku nek jeneng- ngetutke nganu. keroyok yoga. Apa ya doyan mbok karo Lah, yoga kayak- ya wis ukurane lho iso. Lah kayak wis kadung mendem iki gedang serombongi. Astagfirullahaladzim ya Ya Allah. ora ngono keroyok dadi sedulur no. Podang kuning. Nah, karya Pak Darno Ngawi. Iya, heeh. Buka saking Gong. oh iya, heeh. Gong, ayo. Masih bunang. Heeh. Engko gong sing undrup terus gong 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 gong. Heeh. Podang Iki mau kuning. dereng digongi to ketoke. Urung. Urung. Urung kok. Urung. Wong wis mari kok. Buka saking bunang, so. Podang kuning. Yo.
keluyuran anggolek ising tak sayang ngembang mider anggonku galei harap saya kleyang tak sawang amin celok ning apa kekancangan maringgi saka kandoban sarawi ngeceh dengaleh elok kae tak suwun bacang ngisi kodang kuning agame pikir aku pirang tak sawang tambah manis ibu bunga yang kelakonnya dengan siren lapa kalati kekirani yesi podang kandudut hati keberan orang mendut hatiku sana saya dodro vokal cara buta barang apa kan? Ora candak dicandak-candake, ora apa-apa. Duh, no candak iki ngono. Lah iya ora candak ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah. Ora apa-apa. Tetep apik no. Ya iya to, tetep apik. Ketutup ayu kira. Iya, ketutup ayu. Nek pomo aku gak ayu paling sudah dibully dengan netizen. Ora. Umpama awakmu gak ayu paling ora dadi sinden. Gitu. Paling dadi ula. Nggih pripun iki Om Miget? Nggih, niki lenggah sik ngombe obat sik karo Oh, begitu. Nggih, matur sembah nuwun. Bengi iki vlogger-vlogger akeh banget iki. Leres nggih. Penontone bayi tumplek yo ngene iki Jo Ponorogo ngene iki. Oh, penonton ngantos dugi gapura mriko ya, Pak. Lah. Saking penggemar wayang Pak Trimo Pratomo. Ji. Saking Desa Purworejo Nguntara Nadi. Oh, iki daerah Wonogiri. Nggih. Nggih, heeh. Nyuwun lagon Nguntara Nadi doh banget. Cedake Giriwaya. Lah esuk tanggal 24 Juni ning Giriwaya Wonogiri kono. Budal isuk Pak Ikit. Kalau isuk pacar. Ada. Tak Sherlock nah ya kowe. Nggih. Nggih. Sebab kaya anggere ning Rembang Tuban wis ora ana kegiatan Sherlock budal. Wah iya, heeh. Nggih. Yo dibacutke. Nah, iki coba kae sing ora sing karo Piyai Ponorogo yo sinden Cakraningrat kan kae Bu Yuyun saka Blora aja. Terus jejere Mbak Eni saka Blora. Blora melih. Terus sing bathuke Nonong kuwi Mbak Utari. Ini saking Ponorogo. Walah ya Piyai mriki. Bungkal ya Mbak Utari. Jambon. Nek sing Mbak Ayu saka Bungkal. Nah, Mbak Ayu. Ning kono Rani ning kene Mbak Ayu. Oh, ngoten. Jenenge loro. Terus jejere Mbak Yosi saking Blitar. Mbak Lila Rembang, Mbak Putri Blora, Mbak Mei saking Tuban. Jawa Timur padha Jawa Timur Lor, terus Mbak Ida saking Solo. Beragam omahe teko seluruh pulau Indonesia. Nggih. Menika minangkani pamundutan saking Ibu Mujiatin. Tak kira Bu Mujina. Bu Mujiatin anggota DPRD. Oh, nggih. Nyuwun pepeling. Walah, nggih, monggo. Pepeling sing nembang sapa? Sing nembang ya kuwi cewek-cewek Ponorogo. Nggih. Mbak Ayu kali Mbak Rani. Mbak Ayu kali Mbak Utari. Jenengmu anyar to no. Nah, ngate-ngate ngene. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Karepku rasa tentrem angayomi. Nyoto susila dan piteko tulodo. Sebebeke iku saramungan. Kudu dadi sana. Mari guna kaya
Utari kalian Mbak Ayu. Pak Lurah do apal karo sampean. Nggih, alhamdulillah. Kulino njaluk tanda tangan. Pak Teguh Prayitno Pak Kades apal. Lho niki sinden sing sampean sing Ponorogo Mas. Nggih. Mbak Ayu terkenal. Menika Pak Bupati nggih rawuh lho. Lho wilujeng dalu. Lah bar pepeling iki mengko nyuwun berkah Pak Bupati ora kitang seklimah rong klimah. Leres Pak iki. Ngono. Iya. Pak Bupati rawuh sembah nuwun Pak Sugiri. Heeh. Iki mau sore Des nampa duka kok Mbah Yatno ya. Lah kok ngoten? Mbah Yatno guruku Kauman Sumarata. Ora mampir, wedine kalong kowe. Mboten Mbah tekan mriki kewengen Mbah. Nggih terae biasane ngoten kok. Iya, iki dipantau saka YouTube iki karo guruku panjenengan Mbah Yatno Gondo Darsono. Sing dalu, Mbah. Nggih, sing dalu Mbah. Putu sampean ke Rembang lagi dolanan wayang niki, Mbah. Dolanan Nggih. kocak. Pepeling nggih, Mbak Utari kali Mbak Ayu. Nah, pepeling. Coba kaya ngapa buka sok kendang no bubar iki panjenengan Pak Bupati katuran minggah panggung. Heeh. Takut tak enong ning. Ya aja nganti kleru bukane. Ora. Nek pepeling tak kutak. Biyen tau kleru dadi kudangan kok no. Mosok? Heeh, kudune tak kutak terus dadi takda. Ngono. Bareng muni takda terus sing demung nyaut luro takdang lumo. Ha iya. Tak kutak. Ayo Mas Doi, tak kutak yo. Rangga. Nip.
Matur nuwun, matur nuwun. Nah, sembah nuwun pakurmatan kang agung Jawa bengi iki dipun rawuhi panjenengan Bapak Bupati Ponorogo. Leres Pak Igit. Nggih. Iki mumpung iki sing do kirim salam nggih Pak Bupati karo Mbah Lurah pirang-pirang. Jih. Aja klitik barang ya manto Den iki. Nah, salam kagem Mbah Lurah. Jih. Sukses, sembah nuwun Mas Jo. Amin. Juragane angkringan. Aku duwe angkringan yo dikirimi gerobak karo klitik ku yo, Jo. Lho lah nggih. Nganti saiki gara-gara pandemi wingi kae. Iya sembah nuwun Mas Jo. Larase pelok kanggo nyupoti panjenenganipun Pak Bupati. Wo, Pak Sugiri Sancoko. Pumak pampak bapak. Monggo nyuwun berkahipun Bapak minggah panggung Bapak. Wilujeng rawuhipun Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sehat Mas Sigit? Alhamdulillah pangestunipun Bapak. Mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat. Amin. Bersih desa nampan, masyarakatipun mugi rukun, rezekinipun lancar, sehat sedaya, sugih bondo, sugih donya, selamat akhirat. Amin. Amin. Amin, Pak. Sindene tang sugih kabeh. Amin. Saweran boko 50 sugih suwi to, Friend. Mas Sigit doang mboten kepanggih. Nggih, dangu jalaran kula nenggo dawuh panjenengan kok nggih mboten didhawuhi kula nggih mendel mawon. Nggih niki rada flu mboten anu wayangan, Mas. Oh, nggih. Ruwame mriku dugi mriku. Alhamdulillah. Kagem Pak Camat, kagem Pak Lurah Nampan, kagem sedaya sahabat kepala desa Kecamatan Sukorejo ingkang rawuh, mugi-mugi dipun paringi sehat. Bangun desanipun lancar sedaya. Amin. Dalane kendang alus-alus. Amin. Nek nang dalan ngatuk to Mas. Ngatek Jo. Jih. Wonten Bu Dewan, Bu Mujiatin. Nggih. Monggo yang ngarepane, Nduk. Aku sing nyanyi, kowe sing nyawer Cahayu. Wah, Bu Mujiane. Nah. Niku jenenge berbagi tugas, Pak. Bagi tugas. Dipun dampingi Pak Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Ponorogo, wonten Pak Manto, wonten Mas Agus Bimo Haji, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pandan Ramil, Kepala Dinas Pariwisata munggah sisan. Wah. Ngeten iki kula suweneng, Pak. Ketok rukun ngeten iki kula suweneng. Monggo sanese katuran dherekaken wonten mriki. Sinten malih nika Pak Bupati katuran mriki? Sik. Ben musik iki leren sik. Enten sing caleg, badan nyalek enten mboten?
Sudah pilih kene, Bos. Enten sing badhe nyalek mboten Mbak Lurah? Mboten enten nggih. Wis niki mawon. Sawontene mawon nggih. Nggih, Pak, niki pun cukup. Kan lumayan Bos iki. Disangoni pira karo bojomu, Nduk? Pun persiapan kula anggerane iki. Ditekoni kowe disangoni pira karo bojomu? Ora disangoni diwo bocahe mau. Wis nombok dhewe ora apa-apa mbok ditagih teko omah. Nggih. Kula tak bawa. Nggih. Mugi-mugi kula mengki mboten nyanyi. Radi mboten penak awak kula ngombe obat kakean. Oh. Rodok gliyeng. Mugi gal sehat to. Nggih, siap. Jenenge agem jaket ireng ketok gagah. Kula nggih. Saya meneh saya jaket abang saya gagah, Mas. Wah, iya. Kula niku jaket kathah pirang-pirang, Pak, tapi sing wernane ireng mboten enten kan kula. Alah. Kita cepat piye? Ampun suwe-suwe. Monggo Bapak, bapanipun apa? Pangkur napa? Non nene no Niki ngiras pantes resik-resik desa. Sapan tua. Nggih leres pas niku Pak. Pokoke jenengan leres kabeh, Pak. Sapan tua yuning Allah. Ya tumilah mangulah ngilmu bangkit remah ngukut kukutaning jiwangga yen mangkono kena ing aranan sepuh lire sepuh sepiho nawas luruning tunggil. Tepuk tangan kagem Mbak Sugiri Sancoto. Bupati kok ora iso ngene ya, Nak? Ora iso. Sagete doa sebelum makan. Kangen pasuryan paduka Kanjeng Nabi kang angon langit lan bumi kutaning berkah lan ngilmu edatan kinaya ngopo kekasih Gusti ingkang maha luhur Kanjeng Nabi nedhi margi tresno lahir terusing batin niki pangkure wong rodok setengah tobat Bos. Oh. latihan tobat dibablase teng apa ya Manut Bapak. Gampang suling apa perahu layar terserah monggo. Oh, di medley di medley ya. Oh nggih, kawiwitan saking perahu layar lin terus aja dipleroki terus swara di suling. medley nggih niki kalih Budewan. Monggo Budewan. Nyuwun dikancani presiden apa mboten Bapak? Mboten. Oh mboten. Oh iya. Tegas. Mboten asal mepet-mepet, tapi tetep tak sawer aja kuwatir, Bang. Jam pemilu ora mepet-mepet aku wedi aku. Nggih. Tos. Sehat yo sih, sehat. Coba kayak apa? Wiwit perahu layar, so. Dados.
Lerap-lerap banyune segara aklian numpak prau layar ing dina minggu pariwisata alon newus nengah biak biuk biak karo sinden bareng sinden ngilangake rasa lutra lesu kate jawe mas jebul wis sore wite kelopo katon awe-awe prayogane becik bali wae dene esok-esok aja dipleroki mantan nyambut gawe kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling bapak iki suara Solo suara suling kumandang suarane tulang-tuli kepenak unine unine renyo akibat renang getruk ke tipung suling sikra kendangane luar biasa. Sebarun sedikit. Sami-sami Bapak. Mugi-mugi nampan semakin hari semakin luar biasa. Amin, Lurah amin. pun periode terakhir, Amin, semua amin. janji-janji sudah dipenuhi termasuk keliling bersih desa dari dukuh ke dukuh pun dilakoni nggih, Mbah. Ji, Cocok Mbah Lurah. pun. Tapi rawani nyalek lho iki, Mbah. nggih kedai Dene wani nyalek nggih. Ya, bibar ini nyalek. Pun ngoten mawon sebantuan sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. warahmatullahi Tak wabarakatuh. tonton dong cahaya lamun nyawer dah. Carane urut ngoten Bu dadi. Urut nggih mriko? Nggih, diurut, diurut. Ah. Pun diurut. Diurut Ayo, mriki napa saking mriko? Kok kene terus bablasnya awake mulai rono. Mas Julang. Ji, wilujeng dalu. salam kenal Jo menika saking Rembang Bapak menika Nggih, nggih, nggih. Ji, Bapak. Ji. Dayita dewan kene dasare bojone pemborong. Nah, Ya, siji ora. siji-siji ora apa-apa. Iki ora kene. Niki lha kula niku mengke Pak, mengke mawon kula, mengke mawon. Nek lah ATM ki yo adoh kok ya nggih. Iya to. Ji. Apes to? Lho mboten napa-napa nek jodoh pati rezeki niku pun kersane Gusti kok Pak nggih. Nggih monggo. Julang wis jatamu kok Pak Bupati Nggih, kula pun ngertos dadi alung-alung sithik lah nek mentes ngoten niku kok. Aku ape linggih kene kok lek gak ketok no. nah oi
Macak sinden kowe. Iki nek ngantek ora ketok ya bangeten ngono iki, Pak. Pak. Nggih, Pak. Alah. Niki ora ketok neh, Pak. Pak jenengan niku Pak Bupati lho, Pak. Kula niki. Lah jenengan pripun Pak tanggung jawabe, Pak? Napa susuk, Pak? Luar biasa. Nggih, Pak. Ya apa. Niki ajeng mboten kula belanjake dhuwit ke Pak Bupati. Heeh. Nggih, tak laminating tek kek bali desa. Lho, kok dek bali desa sebabe? Made in Ponorogo. Nggih, Sembanun Bupati Ponorogo budaya. Nggih. Pinter nembang suarane ya sip. Kepingin kula gadah bupati sing saged ngaten menika, Pak Inggih. Iso bupati ketoprake, Mbak. Iya, Iso Bupati nembang. ketoprak tego langsung nembang sinom. Sinom tekan. Luar biasa pejabat yang merakyat, Jo. Si muga-muga Kuwi Pak biyen Bu- zaman semono kampanyene karo cakrane kira. Ning pas zaman kalah kae. Tapi nek kelingan pas loro lopo ki biyen karo aku. Pak Bupati nika to? Bareng mulya rodok lali karo Rembang, Nduk. Dik, muga-muga pokoke Pak Bupati seger waras apa-apa digampangke Gusti Allah, nggih. Amin. Nggih, nek Budiwan Bindang kapan-kapan nggih digampangke Gusti Allah. Nggih, sembah nuwun. Coba Mbak Niken Salindri meneh iki. Oh, nggih. Idola niki idola kene, Nok. Sabar tawakal nok wong Kelas 3 SMP kok semene gedene ya, Jo. Semene kuliah sepiro gedene, walah Jo? kuliah menorong mene Pak wis padha juglu lho. Mene. Nah, alon-alon nok wis. Nih. Kene alon. Ngono ki anggere bar tanggapan sampeyan jam mlebu sekolah, Nduk, Niken. Lek izin niki. Oh, izin. Sekolahnya libur. Oh, sekolah libur, ya. Libur dhewe apa diliburke kok ya. Libur dhewe to. Wah. Sing penting siap bantu. Sekolahnya dispen iki, Oh, apa? Om, jadi memaklumi. Oh, iya. Tapi meskipun mboten masuk sekolah niku tetap kirim tugas terus. Oh, ngono. Kalau ada iya. ulangan seumpama nggak bisa ikut ulangan, ulangannya masuk 1 jam tapi ulangan ke ruang guru. Oh, ada kebijakan tersendiri dari sekolah nggih. Jadi sekolah itu tetap nomor 1. Sesuk nek SMA gawe SMA dhewe Nduk kowe. Menciptakan membuat SMK kesenian. Lho, usule Pak Sigit ngono ning Kediri gawe SMK kesenian. Wonten. Wis eneng. Nggih. Oh iya, wis ki mlebu kono wae gampang bolos enten. Ajan-ajane lho ya. Ya iya. Nembang sing rada sigrak. Aku. Nggih, mau pamundutane nganu kok kathah sing Apa wi? ganjel tok e. Kowe ganjel to. Lagune apa upamane? Ki yo pamundutan jaranan barang yo akeh pirang-pirang. Nggih, jaranan. Nek ganjel tok iki lagu apa-apa iso diganjel. Nggih. Jaranan ya iso diganjel kok nok. Sing penting ana ganjel to kuwi to. Ya wis ayo. Nggih, wis manut karo kowe timbang aku ngarani kleru. Lah yo suarane ora mati fit kaken tanggapan. Iya, nggih. Sembah nuwun Mas Manto. Ayo sembah nuwun ya. Aku nggih sembah nuwun. Kalih welasku nggih. Kalih welasku. Oke, cocok. Oh, turun. Heeh. Rontok dhuwur ora. Aja nek e. Heeh, dur ra masalah Dek niki kan ya kuat kok dur barang dicolong-colongke. Ora kuat. Heeh. Ya Anu di. mawon sanes. Ya. Heeh. Sanese apa sanes ya? Heeh. Nek sing pol sewendi pocong, Nduk. Ojo sanes ki yo dhuwur. Anu, Oh, sanes suket teki dhuwur. tak pilihke suket teki ki apa klebus ki Klebus. Oh, iya, klebus. Klebus. Pilihanku selalu tepat untukmu. Oh nggih. Mas Sigit kula dari Jambon Ponorogo bocah lewo nyuwun Pak. Kayak apa ini kan Salindri lagune Klebus. Oke. Dados.
Dibalas tresno kenyataan tresno dibalas matur nuwun wis nyaman sempat sayang kok malah hilang elung angel bertahan loro Sopo selalu ono meski kowe ra ono rasa rasa sejak rasa gede senyaman kei harapan kowe milih liyane kaya biasane bagian sing larani aku bae Ya kuat ngono kok. alhamdulillah Yakin pokoknya yakin tetep. Teknik Yakin. mengolah suarane wis kecekel. Ken. Iki men ora niki wis ben karo dikancani sinden-sinden. Syukur. Oh, ono, heeh. Ono pamundutan. Oh, nggih niku sing dalu Mas Dalang niki kula Asmara Santo Jiwan Mediun nenggari wonten lokasi wayangan wonten Nampan Sukorejo. Oh, nggih, heeh. Kaya nyuwun lagu pirang-pirang. Nggih. Engko dipinangkani. Ana sing nyuwun lagu sakarepmu, ana sing nyuwun Banyuwangen. Ha ya, heeh. Banyuwangen ben wong loro nek iki. Oh, iya. Sing nembang sapa men sing dadi garwane wong Banyuwangi iki no. Cocok. Mbak Ida, heeh Mbak Ida karo Mbak Niken. Oh iya, heeh. Mbak Ida karo Mbak Niken. Ben Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi Kisah sekarang layang Kisah sekarang kebarangan suka-suka dalu malam Mbak Ida. Wilujeng dalu Mbak Yu Cange Mbak Limbo Sowan wonten Nampan Sukorejo Ponorogo. Iya Iki aku kok karo Dik Niken kaya kembar ya Mas Kembar sial. Kok kembar sial lho Kowe orang rumangsani tuane ya, Jan. Ambo. Lho aku ki rumangsaku umurku ki 17 terus kok ya. Iya, sik ketok nim banget to. Nom. Kok nim? Saking nome dadi nim. Bahasa kekinian bahasa lah iki nek tekan nggon bahasa kekinian iki sing ketok aku tuwa Lah. ora mudeng. Kalah yo. Iya. Ora apa-apa sing penting wis manak kok.
Ora apa-apa sing penting aku yayangmu. Nah iso. Masa kok yayange Jolang kok akeh heram. Anu, sekarang Mbak Eni sudah disetip dari kakak. Iki Tak skip wong tak skip. wajah di bawah rata-rata lah. Oh, tapi senjatanya. Oh, kene iki Senjatanya. Cinta. Oh, Rai kaya cintanya. neraka jahanam ning isine nok wah. Jo, kowe rumah saku kok mak karo sinden. Sinden iki sing bayari aku. Aku ora tau ndepok sinden. Lah kowe ngerongkal ngerangkul. Jatahe dhewe-dhewe ki ra kena iri. Lho, Maksudnya, penontonnya Sidet lah. ki jatahe dagelan lah, dalang ki wis di jatah dhewe. Jatahku apa? Gedebok ki ya. Nah, pun sampean lus-lus yo. Niku ya mulus lho Mas, manglus-lus. Ki nek wis ngentut malah luar biasa ya. Kok mentutnya? Lah entute gedang ke payu larang, lah entute sinden. Nembang gerajakan Banyuwangi Nggih, berdua karo Mbak nggih, Niken. Cah kembar tenan, cah kembar. Cangkem. Iki Mbak Ida iku wis seangkatan karo Om Sigit lho, Duk. Iki Oh, ngaten. kuliahnya angkatan seangkatan, Ya. angkatan 98. Umurku 43 Mbak Ida, 40 piro Mbak Ida? 40 patang. 44. 40. Oh, 40. Oh, jenengane 43. Wis tuwa aku. Lho kula kinten 35. Iya. Iki nek sing ngomong Niken lho ya, aku dikira 35. Heeh. Lek Wong pomone Om Sigit iki nganggo seragam SMA, pantes kok. Duk. Pantes, Nggih. pantes. Lek pomo dadi pemain sinetron ngono jek pantes lho. Lah ijek pantes. SMA ngono Iya. kae iki. Sing bocah disia-sia kae lho perane we ya. Ngawurane kok. Sing judule Azab. Cek banget ngono lho. Heeh. Dipun bawani Banyuwangi Mbak Ida. Oh, nggih. Mangga. Gantian ya. Mambiat mayang paman. Mas Jo, cinta Jo, kumpul Jo. Wah, kumpul. Alah. Rangga agar pas aku niba kok terus direlus-elus sikil lho. Tenanan ngono lho. Wong ki Urung siap kok. wong ya aja dadi bocah bebas ngono lho hasile. Kayak sing gendang. Hasilnya ngono kuwi. Ngopo? Hasilnya piye? Ketoke ambek Kok bocah bebas? ambek nduren kok iso jos iki ngene. Bocah bebas ini. Wis mbok. Neng. Suarane keandeng pelambyangan nyerambyai Nusantara. Aja. Nek dandan ki mbok kowe esuk Dandan kendang to jebule. lanjut. Ayo. Pianyu wangi Jenglengane nganggo genter mawon nggih Mas. Ra kendang lah. jenglengan alus. Ra nganggo kendang lah. Kenang wetan segara lar lan kedol lalah sangkar. Oper nduk Niken. Hangakan liwat
gumalaring Taman Sari Nuswat Toro Blamyangan Blamyangan gumalaring Taman Sari Nuswat Toro Blamyangan Blamyangan gumalaring Taman Sari Nuswat Toro Blamyangane senang susah wis tak ojo takon wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon ada tahara keping langit diramake biru yara magageng banyak lempap ambek amor sejalan nira pelamyangan gunung-gunung niramake perkoso sawalan keponan nira weramake subur nguripi aja kangelan kenyumilin make gede sumberira rakyate make koyap ngukir ledyangan sing Gerajakan Banyuwangi Mbak Niken dan Mbak Ida dados Gerajakan Banyuwangi
Cengkok iso kaya Banyuwangi tenan. Menggasik do mimik-mimik duyu. Lah iya. Mimik duyu aja mimik banyu, mimik duyu. Masih mimik dulu ya sing duwe ku banyu aja. Oh. Heeh. Sih. Cilik-cilik pinter golek duit jo. Walah malah nyelipi yang tuwek-tuwek ini. Heeh. Wiwit SD walalala. Kelas 3 niku pun entek terop pirang-pirang. Aduh. Coba sing saka Blitar. Mbak Yosi ja. Cek kena coba ya sih. Ya ora kena coba jatahe nembang. Oh ngaten. Nah ya coba. Blitar iki Jawa Timur sisih. Kowe tau ning Blitar ora? Dereng nate, Pak. Namung pisan nika nyekar. Ah iya. Mula sak sapa Jawa Timur kene Ponorogo. Oke. Ngidul neng. Nek serengat pun bolak-balik. Mbak Yosidian Pratiwi Sing Harum pundi niki? sepanjang hari. Ha iku ya. Coba do nelongso jamane jaman rekoso. Urip panjenengan kudune rasa ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulan aja badeng yen dikongkon ya sing temen. Dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu pucange Mbak Libo sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah. Suasana karo niken mau tenang ya karo Yosi kok dadi panas. Kok panas? Anda kepanasan. Oh, enggak apa-apa. Kuwi dadi bojomu cocok lho, Jo. Cocok. Alhamdulillah Pak Igen niki kula pun omah-omah kalih Mas Jolang niku nggih. Mpun enten kinten-kinten 570 tahun. Walah. Iki Iki omah-omah niki sebangsa siluman panjenengan. tak batang kok ora iso mati ngantek 500. Piye, Jo? Dadi bojone Yosi lak ya gelem to kowe. Penak to Mas, Masya Allah sampean dadi bojoku selama ini sampean mesti bahagia ya to. Nek, Cek. Apa-apa tak ladeni lho. Ora kudu kowe nyambut gawe. Aku Masalah. iso golek duit dhewe. Ora Duit. kudu kowe mangan dhewe. Balah. Kowe- Omongan ora gentenan. Ora gentenan ya piye to Mas? Kowe sir omong dhewe apa piye? He, tak genteni nek ngomong. Ora usah kowe omong, aku ki bojo pengertian. Dadi nek kowe rasa omong aku ngerti karo Wis hatimu. oralah ra ndek bojo ra dadeh. Ra ngopo-ngopo aku ora ndek bojo ngene cak. Lah piye kowe pilih sapa? Bekne umurku ora nyampe seminggu. Kok iso ora nyampe seminggu? Lah diamuk terus lho, aja meneh kok ora nyambut gawe. Menawa bojo ngene iki kedep nek diamuk kok. Wong wedok kok kuwrenge ngene aku lho sing kalem-kalem. Lah apa nek ana omah kobongan kan cekat-cekat. Lah Mas omahe kobongan wong kobongan Yosi terus njupuk banyu gebyur. iku nak ana omah kobong. Lah nek terus bojo njaluk mangan utawa ana wong lara nek ngedusi lah bablas ora lara malah mati. Kan ben cepet. Ya ben cepet to ndelok-ndelok panggonan kok. Kumban. Kuban piye? Nek Bu Eni kae kan kon njaba pas kumbane teles. Oh ngono, kowe sik kalingan jamanmu karo Bu Eni. Ngono. Heeh, kowe ngono kuwi. Iya, wis karo aku pirang-pirangane atus tahun kok sik panggah kelingan karo Bu Eni. Kowe sik muni ya. Kandhani kok penak kowe iso makmum iso ngono bareng karo Mas aku. Apa ya ijolan kok ya enak dalang ya ora resiko. Ning kamera ora tersorot. Ora sorot piye disyuting Edi kok kiwa iki. Iya padha. Edi ki ya padha ae. Aku tau meret. Ngeces bareng tau. Jare niken ki ngeces. Jare niken ngeces. Ngeces. Wonten pamundutan menika rengu Mbak Yosi. Alhamdulillah. Rengu menika tayub tulungagungan. Menika saking kanca-kanca segara Bayu Marinir Gedangan Sidoarjo nyimak sembah nuwun. Mas Wahyu Prastyo Tirtamaya Wonogiri. Oke, Mbah nuwun Pak Rukani Semarang. Mas Gembrik saka Korea. Wih, Oke, ya Allah. Korea. Annyeonghaseyo. Hamsamida. Saya Mas Joko Pramono nggih sembah nuwun komplit kanca-kanca Sigit channel kanca-kanca CFC, Mas Eko CFC, Pak Kasmani sembah nuwun, Mas Anom Subiarto. Coba dipun bawani, Mbak. Bawa to, Pak. Nggih. Ya Allah. Slendro. Slender bawanipun Slendro wae engko nek rado. Kinanti monggo pocong nggih derek. Pucung mawon nggih sing Nggih. pendek, pendek. Suaramu kok nek ra tekan tak mbarke ya. Lho kok dimbarke mau niken ora dimbarke dibantu bareng aku terus kok Maksudnya mbarke. tak mbarke kok terus awakmu leren tak mbarke terus kok terus tak bantu. Ya, pocong. Ngelmu iku
berdua karo Mbak Eni. Siap. Iki. Maru. Maruto. Maruto. Kuwi Naruto. Oh ya Naruto. Marmut. Maruto. Marmut. Marmut. Lah apa Mbak Eni? Lah apa Mbak? Terenggiling ngono. Jal nek ora mirmut apa model ngene iki? Aku kan bayi. Wih, Bayi. Ya Allah. Bayi. Bayi kok. Bayi gorila. Mbak Eni bayi ya si jabang, jadi wong loro jabang bayi. Aku terus amit-amit pas to. Jabang bayi amit. Konjuk Mbak Ira Taiwan, kanca-kanca moderator Sigi Channel, Mas Agung Baila. Hai. Ya. Terus ki Mbak Yesi. Kelakuane. Kelakone kanthi laku Iki dipantau saka Gayam Mas Indra barang gowet no. Nggih, lindu. Sorot nganggo proyektor, matur nuwun Mas Indra. Gayam Bojonegoro ya. Jee. Pak Edeli Wonocolo Jonegoro. Ikut memantau. yang sudah ikut memantau. Pak Didik Kediri matur nuwun. Pak Kari Jeporo. Keluarga besar-besar Jakarta gitu. Kok besar-besar gendut-gendut tuh? Maksudnya keluarga besar CP Jakarta niki wau. Keluarga besar-besar jadi. Sik Yos. Iya. Mau ketoke kok cemburu lho jolang kok mbok goyo-goyoan. Gak wis Mbak sakjane aku wis waleh ngopeni dhek iki. Sir kok tak balik nih kowe. Ora wis peken lah gak apa-apa. Aku ya moh ta. Lah sebabnya apa kon kowe ya sih? Kok demoh ngopo? Aku wis bosen ngopeni kowe pirang-pirang atus tahun lho ora oleh apa-apa aku. Ora oleh gadeh aku. Dhuwur merongos ngisor keple. Lah iya jajal. Lah yo rene pilihane to Mbak. Lah yo plano saiki dikeleti Mbak Indah wis ben ae ben. Kono-kono ndak titeni we nek titeni nek ngantek tom-tomen sing wis anu titeni. Kok iso to? Eni njaluk sing kaku kaya tutuk kenong lho yo. Lho. Nesu, ngono nesu lho. Aku mbek Ida lah alon-alon yo lho yo. Alon-alon sing penting kok dadi yo. Lah. Eni lah gegeden kok. Ayo coba Mbak Eni coba Mbak Eni. Angil. Teges sekas nyantuk sani Berdua bareng. Yo. Tresno. Kok tresno tulus. Lho iki lho Pak aku marah tresno. iki lho jare moh kok ya malah gandeng. Ah, paling medho eling ganjel kandhani kok. Setya Budya. Iki ana pamundutan kok Mbak Niken kon jaranan lembangi gelo saking Mas Supri Reok. Oh, penggemar saking Jambon Ponorogo. Nggih, sembah nuwun Mas Supri. Tresno. Ndah tresno. Setia. Setia Pak. Setya kok. Lah ya setyane ning katresnan. Nek ora ngono Bu Yuyun ora melek. Ya. Ya ini Bu Yuyun ilmune kembar ndoyi, anggere lereng diluk kanginan ya tek. Tunggal guru. Ayo, Setya. Setya Budya pangagese turang Rengu karya Pak Wongso Subagio Tulungagung. Ayo buka saking Mbak Yosi dan Pratiwi ya Mbak. sajake katon rangu entan napa niku dene sampun dangu Gonggongin apa? di kokok ngatuan sakniki jara pinten napa pancen sampun bosan
Yosi, Mbak Yosi, Mbak Eni. Sing dinteni Mbak Niken le jaranan iki. Oh. Ya anggere wis mayang koro original. Paya. Nggih, menika matur nuwun saking Mbak Sunarsih Lembah Babatan, Roti Aulia Jaya. Oh, nggih. Mengke nyun ngimpi nggih, mengke pas goro-goro adike Mas Katno karepen bawa mengke pas goro-goro. Mbak Niken, niki jaranan nggih menika wonten pamundutan ya saka Mas Supri Reyok. Ya, karo kanca-kanca ya do mantau YouTube pamundutane jaranan. Kok Mbak Niken jaranan lagune apa gelo apa kok sing sinden-sindenku kok nggugong ninggal katresnan. Oh. Iki ben Mbak Niken sih. Nggih. Gelo mawon mboten napa-napa. Gelo nggih. Nggih. Oke, cocok iki, cocok iki. Pripun tanggapane Mayangkara original nggih sampean nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Dek wau main kalih Mayangkara wau. Wonten pundi? Teng Pare. Oh, Kediri. Nggih. Oh. Sok ben Om Jolang kon nanggap Mayangkara. Leres. Nek kira-kira urung duwe duit dekne nanggape mayang kere. Kula tetep tak siapi perapatan ben full. Heeh. Nanggap Mayangkara sok ben. Nggih. Heeh. Aku tak nanggap Mayang Anjarsari. Rondok murah. Ndek murah sak mboke wisane ndok. Iya. Coba gelo Mas Rangga digarap jaranan iki sing lagi viral diteni para penonton kuwi iki di-upload nggon YouTube ngono judule Niken Jaranan Dadi ngono. Diwalik jarane Niken dadi ngono. Disawang kaya ngopo jogetane jaranan gelo Mbak Niken. Dados.
Mbak Ida, yo. Ninggal katresnan no. Lenggah. Yo, yo, yo. Ganti jaran sing tua-tua, ayo. Yo, yo. Lidere Mbak Yosi.
Sinden ku meh dadi no. Ayo. Goyangane Lila wis dadi no. Wis kendel saya. Ayo, ayo. Nduk, apa perkara geguyon sambung nggon gara-gara. Ayo, heeh. Cawe sesaji mundak nampa duka ya tak derekke. Mesti kudu eling sajroning urip. Bangsa kudu eling, aja cimumpung eling tembe burine, senajani sena mesti bakal tuwa tinggal aku sang sarwa prasaja. Aku latang anak putune kang ngarosake batasan wong arep kudu eling. Kantane kang sekar kadung wawan kembang kembang manuk